mboten kula ditelepon mriki ngoten lho. Monggo. Rasane ati kula nggih mboten munang nggih ya. Sinten-sinten? Lah ngene bapak niku kan yoga jenengan. Nggih. Pak sapa tabuk sapa? Semenere pengatase alat. Amel, kula sakit. Jantung. Mboten sakit nyambut damel. Ibu kok tangga-tangga ini suka nih ngoten. Niki tanah sinten bu? Tanah itu yang kampung. Nemplek nih gila nanti anak nih gila. Tiang kampung. Nggak tadi pulau nemplek. Nang sapa? Sing kidal nang sinten? Jenenge sapa wong? Pak sapa tabuk sapa? Mboten semener apa ngatasi alat niki kok. Mau ngeret kasur mah mboten kuyat kok. Ini mboten ngeret kasur mboten suka ning dos dinten. Oh, teng mriko kerja berarti, Bu. Farhan iki. Iki kan kaya kula ngeten. Numbas niki ya. Nang kula kengken apa-apa ngoten lho. Ini mboten boron mboten kula suka nedo ngoten lho, mbuh ngoten. Enggak betah. Niki nggih, lak kula enten rumah sakit, nggih. Ngamar enten rumah sakit. Tibane ngoten niki ditedhi terus bae sing rakyat kula niku gak usah cok gowo nandi-nandi arek iki kok ibuke bae wis eling gak worong kumat maling ngoten lho sing bae sing mbak rakyat kula niku gak usah tibane mate niki dolen dijak nurut niki kumat napa Mbak kula jantung kok nah niki tiba man kula kumat Adik tunggal lahirna adik. Oh, nglahirna adik. Adik pundi? Adike di Beto. Surabaya. Makne mboten ibuke sing pejani iki wau dipek mbae kaya kula ngeten iki. Ngeten lho. Niku napa? Jalerna. Niki kula geret kesak kula putu. Adik kula kalian kali putu niki tok. Rakyat kula pun pejah. Oh, kanca-kanca. Nggih, saya kancane. Kelas berapa, Mun? 6. TNI. Waktu masyaallah. Jadi TNI. Jadi parani. Nah, pas mau apa cita-cita dadi apa? Saiki dadi pekel. Niku bongok-bongok seto ya pola nangis niki. Niki nyepat, niki nang nyepat. Kepleset ini apa, Pak? Pukul ya. Di Mojokerto ya. Sering kayak gitu. Umur piro? Amuan. Ya, matur nuwun nak ya, sampean. Jarang. Jarang. Tapi lek malam cekot-cekot. Heeh. Tekulah ubatine wong. Ya, nita ya. Ambun kok.